مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila Muhammadin Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa anbiyaa'il mursalin wa nabiyyil mursalin wa jami'i tabi'in wa tabi'in tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa muslimin wa al-rasul Muhammad mujtahidin wa khususan man bihadith wa ilana wa ilana nabil hasan wa syarif wa nabil mansur wa tuqi wa imam wazir min al-qadri wa ila jamil alhamdulillah wa jilani wa mushrik hasan syarif sama fi Indonesia kulihim wa la khusus min syarif min qasi wa la khusus min syarif syuja wa ila jamil syarifina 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 sadar min dalam wa zawjihim wa auladihim wa dhurriyyatihim وأخوالنا وخالاتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والأمة ونخص خصوصا إلى جميع من حاربنا في سنة جماعة مسلمين المسلمين وإلى جميع خليل المسلمين استجابة كما كنا نتكلم خصوصا mungkin berbagai ونخص خصوصا من جميع خليل المسلمين الذين في غزة وفي فلسطين وفي سوريا وفي العراق وفي لبنان وفي السودان وفي عجلة وفي كل مكان وزمان الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Alhamdulillah ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa badana bi asrabihi wa ala alina min barakatihi fid darin amin ya rabbal alamin. Wa ayyu maudhi'in utawi di panggonan sholat kang sholat sapa wong fil masjidin dalam masjid bi sholatil imami manut kelawan sholat imam fihi ing dalam masjid wa huwa halil utawi makmume wa iku alimun ngerti bi sholati kelawan sholat imam ajazaa mongko nyukupi apa carane sholat wau ing makmum malam yataqaddam selagi orang bisi sapa makmum alaihi ngatasé imam. Iki tasih jelasaken teknis sholat jamaah, teknis secara fikih sholat jamaah.
Pertama kolomben bahwa imam niku mboten wajib niat dadi imam. Imame mboten usah nyebut imaman, mboten napa-napa ten niate. Tapi nek makmum kudu nyebut makmuman. Oh. Tapi niki mangke nek salate salat Jumat. Salate salat Jumat. Maka imame wajib niat imaman, makmume wajib niat makmuman. Khusus salat Jumat. Karena salat Jumat niku wajib dilampahi berjamaah. Tapi nek salat lintune mboten wajib berjamaah. Utawa enten ikhtilaf pendapat mboten jamaah mboten napa-napa. Sehingga imame usolli fardhu maghribi, aku niat salat maghrib pas dereng enten makmume. Akhire piyambake salat piyambakan dumadaan oleh sak menit, 2 menit, 3 menit dugi setunggal. Niku imamnya mboten usah memperbarui niat, mboten usah batal ni sholat terus niat saka awal, mboten usah. Karena sing wajib niat iku makmum, itu pertama. Lajeng tenggene posisi imam kali makmum, posisi sinten sing layak patut dadi imam niku mboten ditentokaken kali status sosial, kali status sosial. Ranking siji sing paling layak dadi imam niku sing paling ngerti hukum-hukum salat, sing paling alim, sing paling ngerti hukum salat. Nomor kali niku sing paling cetha bacaane cetha. Iki bacaane cetha, fasih. Ora kudu sing enak lagu-lagu mboten, pokoke cetha. Bismillahirrahmanirrahim. Niku kan wong kabeh mengerti niku pancen bismillah. Mboten pelo ngoten. Nomor 3 sing paling layak niku sing paling kathah apalan Al-Qur'an, apalan surat paling akeh. Pun 3 niku tok insyaallah pun cukup kangge nyeleksi sinten sing layak patut dadi imam. Nah kan kita niku sebagai imam, umpami kita itu sebagai imam, kudune niku nggih sadar diri. Aku iki kira-kira layak ora dadi imam. Enek sing luwih ngerti tinimbang aku ora. Nah, nek umpami kok kirane arek iku bocah iku tas mulih saka pesantren. Arek iku yo pinter, mbok yo diparingi kesempatan kengken dadi imam. Lare nom-nom niku nek jenengan paling kesempatan dadi imam, jenengan lak sing sepuh-sepuh kan penak to Pak malah iki. Wis ra usah motok-motok maca dawa-dawa, mboten usah. Bahkan kadang-kadang lho tiyang sepuh niku nek diimami lare nenek sing bacaane cetha, niku malah mangki saged ketagihan. Mergi cah nom niku bacaane luwih cetha, suarane luwih bersih, luwih enak. Kita sing tuwa-tuwa tinggal manut wonten apa. Nah, tapi kadang-kadang penyakit ini sering diaturaken tentang pengawasan termasuk usbah. Penyakit imam nek wis suwe dadi imam niku ora gelem diganteni. Dadi nek cah nom kok mulih teko pondok ritek masuk pondok wis pinter. Niku yo dhewe langsung mlaku teko kono langsung nang pengimaman wis ra gelem di sini ra gelem. Nah iku sakjane kita niki sadar diri. Nah sebagai makmum ya napa? Sebagai makmum sifatnya wong ngalah mawon. Nek pun enten sing ngimami kita nggih namung manut mawon. Terus kalau mben kula aturaken dadi makmum niku sing husnudzon karo ini imam. Wis kita yakin husnudzon nek imam iki wis berusaha dadi imam sing sae pun gandolan tenggene imam. Cara wong nek keliru-kelirune titik wis insyaallah arep-arep pangampurane Allah.
Allah. Wong kita nggih yakin nek imam iku ora mungkin sengaja salah mboten mungkin. Ya bali sampun berusaha yo iso ngene iki wis mboten apa. Dadi kita duwe akhlak dhewe-dhewe nek dadi imam ya kudu nyadari nek dadi makmum ya sing husnudzon wis ngono mawon. Boten oyok-oyokan, boten surung-surungan. Terus kemudian status sosial boten dadi acuan sinten sing layak dadi imam boten. Sugih oleh ngimami wong melarat, monggo. Melarat oleh ngimami wong sugih. Wong merdeka oleh ngimami wong budak, wong budak oleh ngimami wong merdeka. Bahkan tiyang sing ngapunten wuta mawon. Wuta niku nate enten sejarah tengah Kanjeng Nabi niku dadi imam. Dadi tiyang wuta dadi imam. Bahkan enten sing berpendapat wong sing iso ndelok karo sing mripate wuta iku nek dadi imam apik sing endi. Contohnya enten sing saged ningali kali wong wuta loro karone alim masalah hukum sholat, padha ngertine hukum sholat. Bacaane iki padha cetone. Terus apalan Qur'ane, apalan surate padha akeh. Cuma sing siji niku saged ningali sing siji wuta. Niku ulama beda pendapat. Yo apik sing iso ndelok. Sing berpendapat niku. Mergo setiap sing iso ningali niku saged ngertosi keadaan situasi telebete sholat. Bebekne pas sholat tengah-tengah kok keceblokan najis saged ningali. Pas sholat kok dadak terus napa niku enten kejadian-kejadian cekitan niku saged respon. Tapi enten ulama sing yo apian sing wuta dadi imam. Mergo wong wuta iku gak keganggu napa-napa luwe iso khusyuk timbang sing iso ndelok. Nek alasane ngono. Tapi lek mung mazhab Syafi'i terus niku ditengahi. Loro karone duwe keutamaan, ya duwe kelebihan, duwe kekurangan. Sing iso ndelok kelebihane wau saged ningali situasi di sekitarnya. Nek keceblokan najis utawa enten situasi napa niku saged ningali, saged krasa. Keutamaane wong wuta wau ora keganggu situasi sekitar sehingga saged luwih khusyuk. Dadi keadaan fisik niku mboten dadi pengaruh antara sapa sing layak dadi imam kali mboten enten pengaruh. Cara enten niku nomor kesekian lah. Sing nomor 1 wau paling pinter masalah hukum sholat, paling cetha bacaane mboten pelat, terus paling kathah apalan surate. Niku 3 mawon insyaallah pun dadi sana. Terus kemudian posisi. Nah, tiyang salat niku kan pilihane enten sing jamaah teng masjid. Enten sing jamaah teng liyane masjid. Namung loro tok niku. Siji masjid, siji liyane masjid. Lho kenapa kok beda? Oh beda niki. Beda. Masjid niku duwe hukum spesial sing boten digadhahi kalemu salat utawa karo panggonan liya. Daleme jenengan kok dikotaki, ditandai iki khusus nggo salat. Wis iki khusus nggo salat. Gawe musala alit-alitan. Niku hukume mangke beda karo masjid. Bedane napa siji? Masjid niku saged damel iktikaf. Wong iktikaf syarate kudu ten masjid. Tapi nek liyane masjid boten saged dienggo iktikaf. Musala, omah, lapangan boten saged dienggo iktikaf. Nomor kali masjid niku saged dienggo salat tahiyatul masjid. Musala mboten saged. Dalem mboten saged apa maneh lapangan.
Makanya kadang-kadang ngapunten nggih jenengan nate mboten ningali tiyang iki salat riyaya nang lapangan. Teko-teko iku salat sunah. Iki salat sunah opo? Nek diarani salat sunah tahiyatul masjid ya keliru wong iki lapangan. Nggih mboten. Salat tahiyatul masjid namung dilampahi teng kene Mas. Oh, dhewe salat sunah biasa, ya mboten nanging sama. Karena waktu sing dhewe niki kita pelajari iki. Waktu antara badhe salat subuh sampai srengenge saderenge dhuwure sak tumbak niku mboten nangsal dienggo salat sunnah. Enten sing mastani makruh takrim, enten sing mastani makruh tanzil. Dadi yo sarepotan apa kemungkinan wong iki teko riyaya usume takbiran ngoten. Tiang-tiang kan kadang budale setengah 6 nggih. Nah, setengah 6 pun sami dugi katal. Kadang jam 5 luwih wis sami dugi. Diumumno dalune benjing salat riyadin tadi diwontenaken teng lapangan kecamatan sini. Tadi diwiwiti salate jam 6 umpami atau jam 6.15. Nah tiang-tiang kadang setengah 6 pun sami berangkat. Nah kadang yang kecil tiang berangkat itu pertama bebek langsung sholat. Ya itu diarani sholat sunat tahiyatul masjid mboten saged wong lapangan. Diarani sholat sunnah nggih mboten saged wong badhe sholat subuh sampai sadurunge srengenge dhuwure sak tumbak niku mboten nangsal dienggo sholat. Kemungkinan ya sholat subuh. Dadi dhek tangi teko omah durung sholat subuh, teko nang lapangan sholat subuh. Nah niku sing lek niku mboten napa-napa. Cuma ya sameh. Nah, terus hukumnya masalah sholat antara masjid kaliyan masjid. Masjid niku nek wis dihukumi dadi masjid kabeh. Hukum masjid niku ditingali saka pundi napa saka pelange mboten. Enten plang mboten enten plang mboten pengaruh masalah masjid. Masjid utawa mboten masjid niku tergantung niate wakif. Niate sing wakaf. Enten tanah ombo. Bekase sawah napa kebon. Terus sing duwe Pak Kaji. Wis Pak Kaji ngumpulno anak-anake wis kabeh wis tak bagi omah, tak bagi sawah kebun. Wis sisane bapak duwe tanah kosong nang kono. Bapak njaluk ikhlase, njaluk izin iku tak nggo bapak wakaf. Ben bapak duwe celengan ten akhirat. Wis ditakoki pas ikrar wakaf. Wakaf kanggo napa Pak? Kanggo masjid. Maka lapangan niku bekas napa sabin utawa kebun. Niku otomatis langsung dadi masjid. Senajan to dereng dipondasi, dereng dibangun. Dadi masjid niku mboten ningali oh nek iki bangunan wis ngadeg ana pelange tulisan Masjid Al-Hidayah, Masjid Ar-Rahman. Berarti masjid mboten. Saking niat pertama wakif. Nek niat pertama wakif niku sampun matur iki nggo masjid. Masih bentuke niku jek kebon, jek sawah. Karena sampun diwakafaken kanggo masjid, otomatis dadi masjid. Jika tiyang dugi mriku jedeg langsung itikaf, mboten napa-napa. Masih gurung ana takmir. Masjid itu mbok syaratnya mboten kudu ana takmir, nggih mboten. Mboten enten panitia ora masalah. Oh masjid itu kan wae Allah. Masjid itu buyutullah. Mboten omahe kita, mboten omahe takmir mboten. Ora ana takmir ora masalah. Nah, terus masjid niku nggih kaya wau napa kebon napa sawah napa pun ngadeg bangunan. Kaya Baitur napa Rahim Pak iki. Sing tengene. Rahim napa Rahman iki? Rahim ya. Masjid Baitur Rahim. Niku nek wakaf wong wakafe sing dienggo masjid sing pundi? Nggih sedanten niku Pak. Sing lebet nggih, sing Jawi nggih. Sing lebet nggih, sing Jawi nggih. Maka sedaya panggenan iku sing diniati wakaf. Napa panggenan niku? Niku maka
napa angsal dinggo itikaf, angsal dinggo salat tahiyatul masjid. Terus masalah teng jamaah pripun? Lah ngeten. Umpami piyambake, umpami imam salat teng mriki, umpami niki masjid. Umpami niki masjid. Imame salat teng mriki, makmume salat mriki, wis. Dilalah lawang itu dikancing. Lawang ini dikancing, lawang dikancing, tutupan sedanten. Terus tiang tenjari badhe derek salat jamaah, kaping lebet mboten saged. Mergo ten lebet pun penuh, lawang ditutup kabeh, enek AC, mungkin ngoten. Sehingga piyambake salat jamaah tenjari, sah mboten? Sah mboten? Hukume sah. Hukume sah. Meskipun tutupan sedanten. Karena sing dihukumi masjid wau nggih lebet nggih jawi ini lho Pak. Nah, masih disebut satu tempat wau. Wa ayu maudhi'in masih dianggap satu tempat niki ya masjid, sing niku wau nggih masjid. Emperane, teras nggih, terase tetep dianggap masjid. Wong niate wakif ya masjid. Sehingga senajan lawang tutupan tapi syaratnya makmum saged ningali gerakane imam. Utawa ningali gerakane makmum, sing makmum niku saged ningali nyalur tenggene imam. Dadi upami piyambake salat teng jawi mriku. Karena niki pun kebak, piyambake mboten saged ningali langsung imam. Lawane tutupan, tapi piyambake saged ningali saka jendela. Nek enek makmum ngarepe takbir, piyambake saged cemerlang. Rukuk, sujud, lenggah saged cemerlang, hukum sah. Nah, beda karo musala, Pak. Nah, niki hati-hati, Pak. Beda karo musala. Karena musala niku nek empun jenengan tutup blek. Jaba wis boten disebut. Wis beda panggonan. Makanya musala niku mboten nangsa tutupan blek mboten nangsa. Nek ana salat jamaah kudu enek sing buka. Supaya enten panggonan nyalur. Nek sebutane ten fikih niku thariqun nafidh, dalan sing terus sing nyalur antara jamaah nang jaba karo jamaah sing ten lebet. Niku musala. Kula lajengaken. Nek masjid meskipun ten pundi-pundi tapi tetap disebut masjid, meskipun tutupan hukumnya tetap dianggap salat jamaah. Tapi syaratnya wau sing makmum kudu saged ningali gerakan dari imam, baik melihat langsung utawa melihat saking makmum-makmum sing nyalur wau, ningali ngajengi ngoten. Sing kedua, wa in shalah lan lamun salat sapa makmum fil masjid dalem wa in shalah lamun salat sapa imam fil masjid di dalam masjid, tapi wal makmum utawi makmum iku rijal masjid di dalam sholat jawabane masjid qoriban kelawan par minggu saking masjid wa huwa hale utawi makmumi iku alimun ngerti bi sholati kelawan sholati imam wala ilalan ora ana alim maujud gunakan ing dalem kene antara masjid karo makmumi wau jaza mongko lan mongko sholat. Nah, enek masjid itu kadang-kadang overload. Baitur Rahim iku nek umpama didamel sholat wong sak gendul wareng kabeh. Mriki nek salat riyadin ten masjid gendong apa ten lapangan apa ten budi? Masjid gendong. Iki biasane luber-luber Pak. Napa? Nggih. Nah niki kena contoh. Nggih. Masjid Baitur Rahim dienggo salat niku kebal. Tebal. Luber sampai ten ngene ratane, ten halaman ngajenge. Bahkan sampai ten dalanan sebelah lere, nggih mboten. Nah, dalan niku wis duduk masjid, nggih. Mboten masjid niku. Tapi hukume cedhak karo masjid. Umpama toh imame salat ten masjid, enten makmum sing salat nang jaba masjid niku wae. Dan makmum sing nang jaba wae nang dalan ratan wae niku tasih saged ningali pergerakan imam. Dengan cara apa? Dengan cara ningali makmum-makmum ngaji ini. Nah, kan nyalur kabeh niku, Pak. Allahu Akbar. Tadi ana komando iki. Niku hukume sing nang jaba hukume sah.
Salat jamaah lho hukume sah. Tapi sing teng jaba teng ratan nggih mboten nangsal salat tahiyatul masjid tur mboten nangsal niat iktikaf. Bedane niku. Dadi makane jenengan nek salat riyadin kok badhe pikantuk ganjaran dobel-dobel. Aku budal nang masjid ora nggur niat salat riyaya tok tapi yo niat tahiyatul masjid yo ben oleh ganjaran iktikaf. Lah jenengan lek dugi rabi awal ben saged mlebet teng masjid. Maka jenengan dobel-dobel. Jenengan mlebet pertama langsung salat tahiyatul masjid mboten napa-napa senajan setengah menit. Mboten napa-napa. Lho iku kan badhe antara subuh kali sadurunge muncule srengenge sak tumbak jare wau mboten angsal. Nah, sing mboten angsal niku salat sing duwe sebab mutaakhir utawa salat sing mboten gadah sebab mboten gadah wektu niku tok. Intine salat sing mboten angsal dilampahi ten wektu badhe subuh sampai srengenge sak tumbak niku enten gangsal. Salat sunah mutlaqah, salat sunah tasbih, salat sunah hajat, salat sunah tasbih, salat sunah istikharah. Gangsal niku mboten angsal dilampahi ten ngene badhe subuh sampai srengenge minggah sak tumbak. Termasuk mboten angsal ten ngene waktu istiwa sadèrèngé dhuwur. Termasuk sak badane salat ngasar sampai surupe srengenge mboten angsal salat sunah gangsal niku. Tapi lek salat tahiyatul masjid bebas. Mergo salat tahiyatul masjid niku kan sebab mutaqaddim, salat sing duwe sebab mutaqaddim. Mlebu masjid dhisik baru salat. Kapanpun piyambake mlebet masjid meskipun niku tenggene waktu dimakruhkan tetep disunahno nglampahi salat sunat tahiyatul masjid. Lah bar niku jenengan kalih takbiran ngentosi salat hari raya jenengan niat iktikaf. Dobel-dobel ganjaran. Tapi nek salat sing ten ratan ngenteni karo rokokan nang jopo. Kok wae wis di komando. Monggo-monggo dirapetaken sofe, monggo kita milai. As-sholatu jami'ah, jenengan terus beber nang ngene ratang ngono wis nang embung. Ya oleh ganjaran tapi ya ganjaran salat riyaya tok, mboten nangsal ganjaran salat tahiyatul masjid tur mboten nangsal ganjaran iktikaf. Padahal gede-gedene ganjaran niku tengene dina riyaya gede-gede. Baik riyaya Idul Adha utawa riyaya Idul Adha, gede-gede ganjaran. Ket mulai dalune. Dadi malam riyaya sampai injing riyadin sadèrèng maghrib sedina niku gede-gedene ganjaran sing diparingaken Allah. Oh niki jamaah teknise secara umum ngenten iki. Ringkes mawon. Enten sing ditangletaken. Teknis salat jamaah. Monggo. Jamaah tapi masalah shock. Oh nggih, shock. Kalau misalnya sholat jamaah shock yang paling depan itu belum penuh, misalnya masih ada selah satu misalnya satu orang, tapi yang jamaah yang lain nyusul tapi di belakang itu termasuk sang nakubah. Oh nggih. Nah niki nate kedadosan ten zamane Kanjeng Nabi. Ten zaman Kanjeng Nabi contohnya malah ekstrim Pak. Contohnya ekstrim. Contohnya jamaah jadi Kanjeng Nabi dados imam. Makmum niki anggaplah namung 2 baris. Nah, sing makmum masbuk niku tasik dugi emper niku Pak. Tasik dugi pojokan niku. Mboten mlebet ten ngene sof. Padahal mriki tasik enten kasarane. Ten sof kedua niku tasik enten sing kosong tapi kayak betul takbiratul ihram saking mriko. Bayangin. Terus gak titik ngerembet. Siji salah karo langkah mandhet salah. Akhire iso mlebu. Dadi piyambake iku koyo jiro mandhet.
Jero mandek nutupi. Karena piyambake nduangan-angan ngenten. Aku nek leren melayu nanggone soft kedua, selak ketinggalan soft sholat. Makanya piyambake mandek tutuk mriko pun sholat. Mpun sholat. Tapi supaya iso nutupi soft, piyambake mlaku kedhi-kedhi, mboten sing mlaku boten. Gak titik ngoten lho, sampai mlebu. Nah, badhe sholat Nabi terus dawuh, Mas, meneh aja dibaleni. Diaturaken ngoten. Meneh aja dilataut, meneh aja dibaleni. Nah, niki kalih ulama beda pendapat. Iki wong sahabat niki salate batal napa mboten kira-kira? Kanjeng Nabi dawuh meneh aja dibaleni. Niku salat pada waktu niku batal mboten? Mboten batal. Umpama batal mestine Nabi langsung ngeken baleni nggih mboten? Artinya Nabi nyepuro. Cuma meneh aja. Nek saiki gak apa-apa meneh aja. Nah, iku ana sing ulama berarti umpami enten sing kosong. Terus kita niku salat enten wingkine soft sing tasih kosong. Niku hukume tasih sah jamaah. Cuma makruh. Utawa istilahnya khilaful aula. Jadi makruh itu punya beberapa nama, rada mirip. Khilaful aula niku utamane mlebu ngiseni soft, nggih kan? Utamane kan ngiseni soft niku nek tasih soft pertama tasih enten sing bolong, sing soft kedua ndang maju. Tur makruh nyumanggane soft ten wong liya. Nah, kadang kita nganu Pak, kelirune nang monggo jenengan mau. Yo keliru. Nek masalah kebaikan niku fastabiqul khairat kudu disi-disian. Tapi nek masalah donya niku monggo ngalah. Lah, nek masalah donya monggo ngalah, tapi nek masalah ganjaran ibadah disi-disian, lomba-lomba. Nah, kita kadang kuali. Nek masalah donya royokan pengen nomor 1. Masalah ibadah nyumanggakno wong liya, jenengan mawon. Monggo jenengan mawon. Kaya wae tahlilan yasinan iku. Sing teko dhisik kadang nang dempel nang buri. Sing ngumpul nang tengah lho, nang ruang tamu, nang ruang sing anu disediak ora gelem. Padahal nang jero jek kosong. Tak delok ngono iku rata, Pak. Nang nggonku ya ngono. Dadi nek wong duwe gawe bacai bae napa pake ten ruang tamu tasik kosong, terus ten gene emperan, terus karo nang halaman dikei kursi. Niku wong sing teko disian lho nang kursi yo. Gak gelem mlebu ten gene ruang tamu. Malah nyumanggakno sing keri-keri. Dadi sing keri kok mlebu ngarep. Niki kebiasaan kita ngoten. Mestine kan nek sing teko dhisik manggon ngarep mestine ngoten. Nah, cuma yasinan iki gak protokoler. Karena pembawa acara dadi ya wis pokoke lungguh karepmu golek dhewe. Nek masalah kebaikan iku mestine ndisi masalah doa akhirat, masalah ibadah kebaikan akhirat niku mestine kita disi-disian. Tapi nek masalah dunya monggo ngalah. Kaya ceritane Kanjeng Nabi niku. Kanjeng Nabi tenggene sahabat niku kan nate ngelelang tamu. Enten tamune Kanjeng Nabi kedalo. Terus mboten enten daharan ten sinten-sinten ten garwane Kanjeng Nabi sami kelas. Terus Nabi damel lelang. Ayo sapa sing gelem nyugoi tamuku. Lah, sahabat enten sing royokan disi-disian. Karena niku tamune Kanjeng Nabi berarti dimulyakno Kanjeng Nabi. Akhirnya Nabi milih setunggal dilala sing dipilih niku wong melarat. Cuma wong melarat ku pede, wis pokoke aku pengen mulyakno Kanjeng Nabi. Carane mulyakno tamune Kanjeng Nabi. Mulyakno tamune Kanjeng Nabi berarti mulyakno Kanjeng Nabi kan ngono. Wis akhirnya digiring nang omah. Monggo-monggo ten griya kula wis. Kula paringi daharan wis pede. Tamune dipinarakno piyambake mlebet ten pawon. Metuhi bojone.
Dik, iki ana tamune Kanjeng Nabi. Aku menang lelang. Kape nyuguhi tamune Kanjeng Nabi. Duwe apa sampean? Ya duwe daging sak sigar, sak sempol niku karo roti sak cuwil gawe jagan anake awak dhewe. Anake awak dhewe gurung mangan. Lho, kare iku tok nggih. Nah, ngene ae, anake turokno ae. Anake bojo ana turokno ae. Aku wis kadung nyemayani Kanjeng Nabi. Anake diturokno, terus lampune niku dipejahi. Zaman biyen kan lampune ngangge oblek niku nggih, ngangge napa geni. Terus dipateni. Terus matur tentamune. Ngapunten, Pak, niki ketelasan minyak. Dadi mboten saged ngurupaken oblek wis petengan mboten napa nggih mboten napa. Wis nyuguhi rong piring. Piring sing pertama isine sempol karo roti niku wau. Diparingno tamune. Piring sing kedua kosong. Didele ten ngene ngarepe wong napa sing duwe omah niku. Monggo kula rencangi dahar monggo kula kancani monggo wis. Tamune lah mlebae lah sing sahabate Kanjeng Nabi sing duwe omah mek klothang-klothang tok piringe diombo-ombono tok klothang-klothang. Kaya mangan. Padahal peteng kan gak ngerti tamune. Terus ambek takoki, "Piye? Pripun? Eco?" "Eco Mas, wis matur nuwun nggih." Klothang-klothang ngene tok. Mari ngono pun wareg kondur tamune. Sing duwe omah ya luwe, anake luwe, bojone luwe kabeh. Dilalah injing niku metu Kanjeng Nabi kaya biasane salat subuh ngoten. Kanjeng Nabi langsung matur dawuh, "Aku mambengi keturunan ayam. Mergo ana sahabatku sing rela ngalah masalah donya. Masalah mangan masalah donya, mboten masalah akhirat. Malah ngalah ngekekno tenggene tamu, ngalahno awake dhewe. Wa yufiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Yufiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Piyambake ngalah ngekekno wong liya meskipun awake dhewe buta. Meskipun sahabat Kanjeng Nabi niku buta, keluargane buta, bojone anake buta. Niku tingkat lomo sing paling dhuwur. Sing paling dhuwur niku ngalah masalah dunya. Karena lomo niku tingkatane sekawan. Tingkatane sekawan. Sing paling ringan, sing paling endek, wis apik niki wis apik. Niku namine saho. Wong sing lomo tapi tingkatane saho. Wonge jenenge sahiyun, wong lomo. Sahiyun niku ya napa? Nek menehi ngenteni dijaluk. Niku wong lomo. Piyambake gelem menehi tapi nek ana proposal. Nek ana jalukan, nek ana kotakan muter, nembe piyambake maringi. Nek gak ana kotakan muter ya dienggo ngopi. Dadi kan piyambake Jumatan wis sangu. Nek ana kotak muter ya tak cemplung, nek gak ana tak nggo rokok. Iku wis lonang iku, tapi sahiyun. Makin sing dhuwure maneh namine jud. Wonge jenenge jawat. Niku lomang ya. Tiyang sing jud niku maringi tanpa dijaluk. Maringi dhisik sadurunge dijaluk pangerten. Sapa sing buta? Sapa sing buta? Masjid buta nyumbang. Musala buta nyumbang, ora usah dijaluk. Enek anak yatim, enek apa buta nyumbang. Ora perlu kudu proposal, sowan mboten perlu. Niku tingkatan nomor 2. Wis apik niku. Tapi dereng pol. Dhuwure malih namine karom. Karom niku lomo sing luar biasa. Wonge disebut kirom, wong mulya, loman mulya. Tiyang sing karom niki lomane niku maringi luwih saka butoe. Enten rondo duwe anak yatim, wayahe bayaran sekolah, wayahe daftar ulang macem-macem. Butuhe kira-kira 1 yuta. Wong sing karom niku wau, sing kirom niku wau
Gak kesuwen langsung metuki mbok rondo. Dudu rondo teles iki wis pokoke rondo lah. Mbok ngapunten Mbok niki enten rezeki sekedhik kangge putrane kangge wayahe sekolah. Niki pun wancine daftar ulang niki sekedhik. Amplope dibuka isine 1,5 juta. Padahal butuhe mek 1 juta. Niku wong lomo maringi luwih saka kebutuhan. Niku wong lomo tapi dereng pol. Sing paling pol ya kaya sahabate Kanjeng Nabi wong. Menehno nang wong liya padahal dheweke buta. Oh niku pol iso sampai dhisikno wong liya timbang awake dhewe tapi masalah donya. Makanya tiyang niku nggih sedekah utawa lomo niku mboten ditingali saka nilaine. Saking besarane. Tapi saking napa niku jenis pengorbanane sing kaya piye. Sedekah 10.000 kali 1.000 kira-kira ganjarane ageng pundi? 10.000 kali 1.000 niku ganjarane ageng pundi? Mboten mesti. Mboten mesti. Nek 10.000 niku sumbangan hasil saka wong miskin, wong sing ra duwe, sing sedina niku pol-polan olehe sedina nggur 50.000. Sedina jelepuk nyambut gawe mbok apa ngasak napa-napa olehe nggur 50.000. Terus piyambake wani sedekah 10.000. Niku luwih gedhe ganjarane timbang 100.000 tapi saka wong sugih. Sing sedina iku iso ngolehno 5 yuta. 100.000 yo gak ana regane to, Pak. Kangge wong sugih sing sedina iso ngasihno 5 yuta, nggih mboten. Nah, berarti mboten mergo gedene nilaine antara 10.000 karo 100.000 tapi mergo jenisnya pengorbanan niku. Oh. Jadi masalah soft sing bolong terus kita sholat teng wingkinge jamaah niku hukume tasih tetep sah. Tapi kurang afdol. Kurang afdol. Bahkan hukume makruh. Nek isuk niku kan jamaah niku gedhekno ganjaran, olah malah ngelongi ganjaran. Jamaah wis oleh ganjaran tapi mergo nglakoni perkara makruh wae. Sing mboten ngiseni soft sing kosong ajeng niku yo ngelongi ganjaran. Ya cuma nggih timbang ra jamaah wis lumayan niku lho wis kanggone wong wis lumayan. Enten malih. Benjing niki insyaallah bape masalah kosor sholat kali jamaah, kosor kali jamaah. Niki penting sangat. Termasuk kanggone kita sing itu kali hukum ngenten niki, hukum kosor kali hukum jamaah. Tiyang kadang-kadang lek lunga malah ninggal sholat. Apa lek nang omah longgar ya sholat. Nek wae lunga kan repot, akhire gak sholat. Padahal lunga niku ganjarane nambah. Wong lunga niku ganjarane nambah. Bahkan nek mati ten perjalanan, pokoknya lunga mboten maksiat kuwi. Napa lunga sadean, napa lunga nyobil, pokoknya mboten maksiat lah. Niku nek sampai mati nang dalan, mati husnul khotimah. Saged disebut syahid akhirat. Oleh ganjaran. Karena apa? Karena lunga niku cobaane kuat asane. Kuat. Tiyang kok lunga tapi saged njaga syariat Islam kanthi sae, maka gedhe ganjaran. Makanya kali Allah lunga niku dadi sebab uzur syariat niku disudur. Disudur atau sebutannya rukhsah. Contoh kita nek ten dalem wae poso Ramadan niku kan wajib poso. Mboten lunga, mboten sakit wajib poso. Tapi nek kita posisi lunga
Wae Ramadan ritek niku angsal mboten poso disudo, Pak. Cuma ya kok kongkon nyauri ngono mawon, tapi hukume oleh. Tapi nek kita nang omah mboten sakit, mboten lunga, kok mboten poso, dosa gede. Dosa gede karena mboten enten ujur. Tapi nek wong lunga karena ujure niku wau lunga niku mangke meskipun bulan Ramadan angsal mboten siang. Mboten dosa, angsal pilihan, boleh tidak puasa. Nek poso ya apik, tapi nek umpami mboten kuat, mboten usah poso. Semanten ugi masalah salat. Salat niku kan normale rakaate wis tetep ajeg, tur wektune ya tetep. Inna sholata alal mu'minina kitabam mauquta. Salat sedina sewengi nek komplit jumlah rakaate tetep niku 17 rakaat. Wektune nggih tetep mboten ngolah-ngalih, mboten saged dioplos mboten saged. Wis aku tak dadekno siji sedina iku tak 17 tak salati kabeh sak wektu. Baru salat subuh, ngadeg salat zuhur, salat asar, salat maghrib, salat isya. Wis mari mengko cek leha-leha, mboten asal. Niku asline ngoten, ideale namine azimah. Syariat sing tasih asli, sing tasih napa niku dereng enten rukhsah niku namine azimah. Tapi nek lunga mati saged berubah. Sing salate 4 rakaat saged dadi 2 rakaat. Namine qasar. Diringkes. Sing salate mencar-mencar wau niku saged dikumpulno dados setunggal. Maksudnya loro dadi siji, bukan 5 terus dadi siji mboten. Loro dadi siji, loro dadi siji. Sehingga sedina sewengi niku nek utuh kok perjalanan sedanten, salate namung ping 3 wektu. Salat subuh 2 rakaat, zuhur asar dikumpulno dadi siji, maghrib isya dikumpulno dadi siji. Niku sebabe mergo lunga. Sing lungane mboten maksiat. Niku penting sangat. Kangge kita. Makanya saged ngertos ilmu qasar salat, jamak salat. Niku kita lunga niku mboten enten keberatan untuk nglakoni salat, mboten enten. Karena pun dikorting sak monten kata. Nggih. Pun mungkin manfaat. Subhanallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.